dulu aku ya mpoko ya mak tertarik sih kawasan panjang umur amin mpoko ya aku ya jangan nemu jalanku ya mpoko bisa urut enak bisa nyeneng ngomong tua bisa nyeneng nomor tua ya bisa nyeneng anak-anakku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Akmal 123. Tetap semangat, kurangi sambat. Di aktivitas keluarga minimalis dino iki yaiku arep sambang nenggone mbae. Mbae Akmal rumahe sumber bintang. Wayahe sambang loro mumpung isih liburan sekolah. Ayo ikuti terus, Bro. Aktivitas saya Akmal menuju ke Mbah Hendang. Let's go. Alhamdulillah, Bro. Wis tekan omahe Mbah Hendang. Iki rombonge wis ngene wonge njuk kunci. Wis ket mang, Mas. Nek langgek. Si makku lagi mulai ke pasar, Bro. Lagi teko ke pasar. Yo mae cek gembokan. Makku njiko kunci ning sisian wak, kuncine digo mbakku. Iki makku wis teko ki ben njiko kunci ki lho. Buka meme. Omae. Iki mae buka, makku lagi mulai ke pasar. Masuk, ayo, ayo masuk. Masuk. Si Mama nanti dok. Ya. Nah, Salim ya, baik. Ya, Mbak. Salim. Jalan aja. Masuk, masuk ya. Baik, baru mulai ke pasar, noto belanja. Belanja, belanjanya seperti toto karek. Layak. Layak-layak, arung jagung. Jake mang Mbah, blonjone Mbah. Jake, iki sangat ate wong supray kok. Ora susu pray yo. Liber anget jemah pasare tutup. Walah, anget dino jemah pray. Berarti gak kene kono padha ae pray yo. Mantep rono ke syuting. Wah. Ben roh ayam gue ke syuting. Yo, ayo ya. Ya, aku mlebu TV ya. Ayam gue roh kuwi ning Jakarta roh kuwi. Iki makku bro, iki mbae Mas Akmal iki bro. Yah mene iki mbahku lagi mulai ke pasar. Kedal ke pasar jam berapa, Mak? Setengah 6 jam 09.00. Budale setengah 6 jam 09.00 teko omah, bro. Yo nggo kesibukan sehari-hari. Dimangane ning omah tengok-tengok ra yo apa-apa yo ngonteli sepeda karo golah aja. Ben metu keringete. Mas ini ya wis wayah leren, bro. Wong wis tuwa, wis sepuh, makku wis wayah istirahat. Tapi ya mulai ke pasar ki ya cek nyandak gawean, cek momong ki lho, putune sebagus dhewe. Sing ganteng dhewe. Ganteng dhewe ya no akal dhewe iki wis anem. Sapa lah jenenge? Jenenge sapa? Jenenge sapa kok? Tekan. Iki lek nang omah ya penggaweane makku ya momong ki lho, putune sebagus ki. Jalan nggone warung. Ngarung ya mbak ya. Iya lu bro, makku ning pasar iku kawet nggih. Tahun piro, Mak? Tahun 93 wis nang pasar. Tahun 93 wis nang pasar. Berarti iki aku cek bayi, makku ki sabane ning pasar wis turut-turut rata. Guru ki anggo tak gerunyani nyalah, gudut mbak, sampean sehat ya mbak, panjang umur mbak. Kongkon leren yo ora gelem ya yo. Anggitku ki yo jenenge anak yo penginku makku tak kon leren soalnya wis tuwa. Tengah 6 tok ya budal karo pinten ndak bacaan iki gak ada kan warga bah. Wah. Tak kurus. Terus ki le semangate makku lho. Karepku tak kon leren tengok-tengok nang omah. Tapi yo gak gelem jarene tak nggo kesibukanku karo olahraga. Tengah 6 budal dan mulai wis lah jalan-jalan beda. Soale ki makku ki ngontel sepeda iku kaya zamanku cilik sakmene iki lho. Sak anakku ngene iki makku ki
turut-turut rata bro penggulik gue ngompeni anak-anaknya bapakku itu Debian meninggalnya jenom bro tahun 94 berarti aku Debian ditinggal bapakku itu umur 4 tahun aku ganti bapak terus jadi anak yatim. Berarti ora eling kowe ya. Gak eling ya wong cile ya mak ya. Tapi dhek lak gendong ya ya rapak ae. Ya roh tapi yo gak eling jenenge. Sing ngopeni yo kuwi lah, jenenge ambek anjani. Makku ki jadine nek pian ditinggal bapakku meninggal iki yo jek nom, ditinggali anak limo. Anak limo iku dok kabeh urunge nek sing dadi wong. Sekolah no ngantek. Sekolah no sampe SMP kabeh yo mak yo. Anak emakku iki alhamdulillah anak limo iku iso sekolah kabeh. Senajan makku ki wong ora duwe. Ya sawah yo gak duwe, Tegal yo gak duwe. Alhamdulillah, Bro. Dikekno anak dhewe sampai anak limo iku iso dadi wong kabeh. Iso nyekolah anake limo lulus SMP kabeh. Padahal wong rondo, Bro, wong gak duwe. Saiki swayah leren kon momong putu putune tek Bu Agus dhewe jenenge Zaidan Muhammad Cucut ganteng lah kongkonane nayo bu ora Zaidan kongkonane bulit jerene bulit setengah mati piye nek biyen iki anu bro cilianku iku sakelingku lho ya makku ki yo tandur yo turut-turut mungkin boleh pangan ki aku yang dijak terus jenenge ya tandur kayak wong apa kayak dewi tandur ya tahu gede dewi nek Pak Aceh urip yo duwe dewi kafilan lah tetanggaku Mas Awon guys. Mungkin ini sapi, tapi ini hijau, betul, kursa, sewa sawah. Jadi ada kita jarang sawah. Kan yang cilian itu tidak turut-turut makku, bro. Tidak turut-turut kulit pangan. Ini nih, bagiku urip susah, aku biasa. Soalnya aku kayak di cilik, urip aku susah. Kadang emang kayak tonggo ya, mak ya. Macam rondo, tapi semangatnya dua anak-anaknya itu luar biasa. Berarti kayak bian Maes gak boleh pacar nih jod suruh mono belas yo orang kunci berarti setia yo mama yo iya. Mandang setia ambil bapak ngarep kaya ditinggal nyampe saiki iya. Anak-anaknya wis gede kabeh setia cinta mati ambil mbah ngarep iya lho kaya anaknya lah boleh nampak kualon ayah biji ayo iya umur dia saking cintane karo anak-anak sampai moh boleh cucunya ke anaknya di kualon rapi biasanya ini rata-rata menunggu nek cucu meninggal kok kegiatan itu pun ya rapi nih yang disayang tuh mau cucu nih anak-anak gak disayang mana makku moh moh rapi nih kalau anak-anak orang disayang aku nek biyen cilik yo pengen yo mak yo pengen duwe pak ngono. Jenenge ditinggal pak cek cilik kan roh kanca-kancaku ngerti kok digendongi pake sekolah diterno yo. Mak aku pengen duwe pak mak yo ngono aku nek biyen yo ngono. Mak pengen duwe pak mak yo. Akhire yo pake sapa pak lek kaya kuwi Mbah Koyo. Kuwi pak Mbah Koyo yo. Oh kula nomah tangga nem dhewe kuwi ya. Pak Mbah Koyo kula nomah iki ya pek Mbah lek pangan dikolek pangan mangkita sekarang Mbah. Aku nipin ya tau pek anak uang bro uang cepu ya tau terus uang getas nipin jalani rono ya mak ya terus korono terus marani parani pak ratu aku api kalau bro pek anak uang ngasihnya setau dipek anak uang uang getas ucik dape wow. Putri desa merpitu mbien mandang zaman mbien tapi ucik perawan nih bro ucik perawan jenate rosi Wah, aku mau kini podo ngerek-ngerek. Lo, mau lanang podo ngerek-ngerek bro, zaman biyen tapi zaman ini masih cek perawan. Terus cina terus di. Iya dia kak lah. Wah, kan lebih nungkin kita. Akhirnya mbak pak. Jadi pak eh harus buat kau seneng atas. Murah ya lah, harus lah senang. Pak eh lo tau kan aku nong.
Berarti Pak Ngarep ya asli kene ya, Bu ya? Ya iki omah kene. Sing aku merk kuwi ngene Pak Suki kuwi ya Pak. Nek Pakku. Dadi makku mbek jenate Pakku iku pek nggo, Bu. Pek nggo desa iki. Ya pi aku ki ndek pian loro-loro piye melok wong melok nang awen kuwi. Awet kelas ini. Aku kan kelahiran Klaten. Alasan asli mau pindah nang awen di Rokoko. Sekolah nang kuwi lho Mbak. Yang tau jenate babar. Nang kono nang SMP kelas loro, sekolah SMP kelas loro nang kene. Nah iso aku main apa? Jalan aku. Kalau omong biar kosong. Banyu bentuk ini. Karena ini. Aku jalan ya tau kan nipak jagung nipak kan tau aku. Jalan sekolah. Pas loro SMP moka dan berenang. Nah kene ya yo jadi kita mau foto seneng. Mokel sampean biyen. Mokel pas loro. Berarti kelas loro SD tok sampean. SMP. Oh SMP. SMP loro. Berarti gak di ijazah SMP no cara mana? Ranking-ranking karo ranking siji. Makku ki pinter, biyen meh dadi guru ya mak yo. Kan cara nerusno dadi guru cuma kan gak duwe biayane. Aku kabeh yo lha kuwi wong kuwi sing tak elok iki kesan duwe yo. Kuwi aja kuwi metu SMP langsung SPG dadi guru kancaku. Pas SMP negeri Bloro kan loro ya nek pian sekolahe cek gedek saiki apik ora kabeh. Makku ki senajan wis tuwa tapi daya ingate ki isih apik, Bu. Putu-putune ki nek sinau ya mbek bae. Marai sinau. Mari sinau putu-putune. Tapi kerja ya marai sinau. Iya nek lowong ya kloro-loro saiki alhamdulillah wis penak wis terus. Anak-anak padha penak ya melok penak. Anak-anake limo wis dadi wong kabeh, wong tuwa ya ayem, wong tuwa iku nek anak-anak wis dadi wong tuwa iku ayem, Bro. Pokoke nek piye nek makku keloro-loro uripe, ngopeni anak limo. Urip pun nek piye nek keloro-loro, Bro, jelek sampe saiki yo cek keloro-loro urung nemu dalane. Melok wong yo keloro-loro. Pokoke yo dunyaku yo mbeko yo mak. Jalanku yo kanggo iso urip enak, iso nyeneng wong tuwa, iso nyeneng nomor tuwa, yo iso nyeneng anak-anakku. Muga-muga semen anak-anakku ku yo ojo sampe koyo wong tuane uripe keloro-loro. Sekolah yo sampe SMP tok, muga-muga yo semen energi anakku iso sekolah dhuwur. Pokoke yo aja sampe koyo wong tuane lah intine ngono. Mak yo. Iyalah anak-anak men. Lah sukses lah pinter lah sekolah dhuwur goblok lah lek wektuane nek iso ki anak-anake luwih pinter saka wong tuane. Yes ya Bro, videone karo makku iki bae Mas Akmal bae adik Salwa cukup sak meneh wae. Pokoke terima kasih banyak yang sudah setia menonton video saya. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Jangan lupa di like, komen, subscribe, dan di share. Jangan lupa gambar loncengnya diaktifkan biar tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Selalu pokoknya tetap semangat, kurangi sambat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.